Iki aku wis arepe teko karo titis. Aku karo Ira wis ngrambling, jangan pokoke. Iya ya. Ya sida to wong wis janjian kok ora sida. Eh jam kok peran ae piye? Wis nek mosok nek gur dolan to ya karo mangan-mangan to. Iya. Iya, tapi kok tuku panganan opo? Tuku-tuku apa kene? Ya wis. Berarti ki tuku panganan sik terus marang jam kok peran. Iya.